Kesandung asmara. Kesandung bojone wong. Kesandung bojone tanggane. Aduh sapa kuwi? Ayo yo. Wiwit biyen mendem rasa jroning dodo. Nanging aku arep sambat karo sapa. Durung mung tansah sisian arep mangan radoyan. Kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ono mumah rasane wis ora krasa karep atiku kudu kepengin dolan mung pengen ketemu barang sliramu sayangku nabiar mung sedelo heri dadi lakon. Enak Mas Hedi. Mas Heri. Gunung Lawu. Ati ayam yen lagi nyawang semu. Wayang bunga rasa ning atiku. Iso ketemu lungguh jejer sliramu. Kowe sing ana sajroning ati tresnaku tulus ing ati. Kesandung apa Mas? Kesandung bojone tangga Aduh. sakit ya Dik. Jangan ya. Koci dalem le tangga eco. Gusti Arjuna. Ya. Wis suwe nandang rasa jroning dodo ambek aku arep sambat karo sapa saklisia arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ono mung rasane wis ora bisa. Hatiku kudu kepengen dolan. Mung pengen ketemu marang sliramu sayangku. Nadyan mung sedelo ati dadi lega.
Kembang melati tuwuh ning gunung lawu ati ayam yen lagi nyawa semu kaya apa bunga rasa ning atiku bisa ketemu Tunggu cecer sliramu ya ampun kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus sing ati iya sing ana sajroning